Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasulahu ba'dah. Qul in dalaltu fa innama adilu ala nafsi fa in tadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi. Fa fillah, yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sore ini, malam ini kula lamajan dipun panggihaken Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pepanggihan menika mangke berkah barokah kagem kula lan panjenengan insyaallah. Salawat wa salam mugi kalimpahna dumateng jan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi para sahabat lan pun salah kalebet kula lan panjenengan. Bapak Ibu jamaah pengawasan apa niki? Kamaru. Oh, wis mbuh iki pokoke Kamaru ya. Pengajian Selasa malam Rabu lah gitu. Dalam menikah menawi wonten pamflet flyer bahagia bersama keluarga di surga. Buatan saya kenalan mawon kata kula nate pernah mriki pisan ning enten ngisor mriku mboten ngerti nate teng dhuwur mriki wong. Tapi pun dangu banget wong mriki wong ya rada keblasuk bareng dadak ngidul mriko bareng wong. Bahagia bersama keluarga di surga. Bapak Ibu menawi kula lan sami dipun tangleti setiap orang mesti pengen mlebu teng surga, termasuk jenengan. Rangun ta Pak nggih? Karena memang di dalam Al-Qur'an sing gedene sementen iki, di dalamnya niku kula lan jenengan niku diiming-imingi surga karo diweden-wedeni. Kan isine ngene niku to nggih, perintah, larangan, ana kisah dan sebagainya, terus ana iming-imingi Gusti Allah, ana weden-wedenane Gusti Allah dumateng kula lan panjenengan. Kula lan jenengan diiming-imingi surga, kula lan jenengan diweden-wedeni kalian neraka. Tetapi rajae sing nganyelke niku awake dhewe diiming-imingi surga do ora kepengin. Diweden-wedeni neraka do ora wedi. Terus njaluk diwedeni apa meneh wong iki Al-Qur'an wis ngomongi ngonten kok. Kan begitu. Apa dadak diwedeni gundul primis apa piye ben kok wedi. Jadi artinya surga niku kenikmatan yang luar biasa diberikan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam ayatnya itu Allah mengatakan neng surga niku dhewe iso bareng, iso ketemu, iso awor kalih sinten? Kalih istri-istri kita. Orang gur istri kita, istri-istri kita. Paham tuh maksudnya tuh? Jadi gitu. Jadi tidak dipertemukan Allah Subhanahu wa taala dengan orang-orang yang kita cintai, dengan orang-orang yang kita kasih, dengan anak-anak kita, dengan istri-istri kita, arwah dunia. Kita dipertemukan Allah. Bila setiap orang ketika ditanya pengen mlebu surga ora, mesti jawabnya pengen mlebu surga. Termasuk jenengan. Rangoten to Pak nggih? Jenengan ra ya pengen mlebu surga to nggih? Pengen mlebu surga. Nah, misalnya saiki mati langsung mlebu surga do purun apa mboten? Ayo endi sing di golong mati saiki apa piye? Kira pengajiannya santai to Pak ya? Santai mawon nggih. Jadi gitu. Jadi artinya Allah ngiming-imingi dhewe awake dhewe niku dengan surga. Walaupun awake dhewe itu kita tak pernah tahu surga iki kaya ngopo, panggonane ning endi, kita juga belum pernah tahu. Ma ainun ra'at wala udhunun sami'at, itu belum pernah terdengar oleh telinga manusia, belum pernah terlihat oleh mata manusia, belum pernah terasakan oleh manusia. Tetapi Allah memberikan gambaran-gambaran surga itu kaya ngene. Mila awake dhewe kepengin sing tajri min tahtihal anhar, mengalir sungai-sungai di bawahnya. Ono meneh kok kemudian Allah ngiming-imingi awake dhewe kan bidadari surga. Itu. Tapi nek jenengan ditangleti dening Gusti Allah ngoten. Kan dhewe niku diiming-imingi bidadari surga to, Pak. Mriki ibu-ibu mboten enten to, Pak. Khusus ngeten nggih. Nek misalnya dipun tangleti, jenengan nek mlebu ning surga, sementara istrine jenengan mlebu teng surga. Nek ditakoki Gusti Allah pengen nawar sapa? Apa pengen nawar bojone dhewe apa pengen nawar bidadari jenengan?
Ra iso jawab to. Serakah men jenengan. Maksud kula niku kan ono bidadari surga. Ning Allah sampaikan enggak? Ibu-ibu niku ditawari bidadara surga napa mboten? Enggak kan? Sing ditawari bidadari surga itu adalah para lelaki awake dhewe niku. Nek wong wedok-wedok ora ditawari. Tidak disediakan bidadara surga bagi mereka. Kenapa? Karena wingi niku kan ada kasus toh Pak, Jawa Timur niku sing kemudian buzzer Eko Kunta akhirnya njaluk ngapura nih kok. Kan ada seorang ustaz yang mengatakan padahal itu yang disampaikan itu adalah kutipan dari kitab. Jadi kenikmatan tertinggi seorang lelaki itu adalah napa Pak? Kenikmatan tertinggi seorang lelaki itu adalah wanita. Kenikmatan tertinggi bagi seorang wanita itu adalah bukan laki-laki, tapi permata, perhiasan, wis pokoknya bangsa perhiasan lah. Sekali lagi, kenikmatan tertinggi, ini kutipan dalam satu kitab loh. Kenikmatan tertinggi bagi seorang laki-laki itu adalah wanita. Jadi contohnya ini loh Pak. Nenek wanita kenikmatan tertinggi itu adalah perhiasan, perak, wis pokoknya emas, perhiasan dan sebagainya. Mila nek bapak-bapak kula tangleti misalkan, nek ana wong wedok wayu banget karo emas 10 kilo jenengan pilih ndi, Pak? Serasa dijawab ya niki ya. Nek ibu-ibu sing enten ngisor niku kula tangleti, nek ana wong bagus ora genah bagus banget karo nek emas 10 kilo mesti mereka memilih emas 10 kilo. Makanya mereka itu sukanya perhiasan, tabiatnya mereka suka perhiasan, emas dan selanjutnya. Nek awake dhewe wong lanang, kenikmatan tertinggi itu adalah nek wong ayu mesti sapa sing ora ayu ra seneng. Kan gitu. Jadi luar biasa Pak. Kenikmatan tertinggi seorang lelaki itu adalah wanita. Mila disediakan Allah di surganya Allah itu ada bidadari surga untuk kita para laki-laki. Mila pertanyaan kula nek jenengan mlebu ning surga, bojone yang mlebu ning surga, jenengan ki pilih awor bojone apa karo bidadari? Ojo serakah. Padahal Pak, nek kula mireng ceritane nek jenengan nate pengawasan kali Ustadz Syihabuddin. Jadi saya pernah mendengarkan beliau ini. Ada seorang pemuda. Seorang pemuda ini luar biasa. Pemuda luar biasa ibadahnya, tetapi pengen nikah ora itu bojo, ora itu calon. Nembung tolak. Jadi neng donya iki ora itu urung itu nikah, urung itu calon bojo. Singkat cerita, dia itu meninggal dunia, tetapi pernah bermimpi bahwa disampaikan kepadanya, istrimu itu bukan di dunia, tapi istrimu nanti di surga bernama Aini, kan gitu ceritanya. Maka ketika dia meninggal dikisahkan, ketika dia meninggal masuk surga, kemudian si pemuda ini mencari seseorang yang bernama Aini yang dijanjikan Allah menjadi istrinya di dalam surga. Maka dicarilah yang bernama Aini, ketemulah ruangan rumah istana yang sangat megah. Berhentilah dia di situ. Ini pasti rumahnya Aini. Ini ceritanya Ustaz siap. Diketuklah pintu. Assalamualaikum. Regole diketuk. Tok tok tok. Baru muncullah 5 orang wanita. Dan wanita itu luar biasa cuantiknya. Cuantik karo cantik luwih cantik dijal. Kan luwih cantik sing cuantik to nggih. Penekanan kata menunjukkan arti. Yang ngomong karo jenengan jangkrik ngono karo rasane jangkrik kan beda rasane. Ki cuantik. 5 orang niki cuantik buka regole istana niku seret ana wonten napa anak muda. Wahai wanita-wanita yang cantik. Beliau itu berpikir, pemuda ini berpikir, wah ini mesti salah satu bernama Aini. Dialah calon istriku di surga yang dijanjikan Allah, kata dia. Jadi intinya nikah karo wong salah siji wis gelem ngono lah. Wah iki ayu banget jenengan ora semaput kok. Wis mbah pokoke critake ayune iki piye wis ayu banget. Akhirnya ditanya, siapa di antara kalian bernama Aini? Dialah istriku di surga yang dijanjikan Allah kepadaku. Tapi apa yang disampaikan wanita-wanita cantik ini? Mereka mengatakan, wahai pemuda, mohon maaf, saya bukan Aini. Kami bukan Aini. Kula niku sanes Aini mas. Kula niku pembantune Aini. Kula niku front office, tukang jogo regol, buka ke regol nek tamu. Ternyata pembantune Aini. Cantiknya wis kaya ngono. Lho lah Aini enten pundi?
Ini masih ada di dalam. Tuh ketuk pintu yang di dalam itu. Akhirnya pintu diketuk lagi. Assalamualaikum. Sing buka pintu ki wong 10 ayu-ayu luwih wayu daripada leng arepan mau. Iya Jal, nek luwih ayu sapa sing 5 mau. Padahal mau karo wong siji sing 5 wis gelem. Iki 10 orang lebih wayu meneh dari yang di depan. Bayangno. Bayang gitu loh ya. Jadi gitu. Wah, akhirnya kemudian aku nikah karo salah siji wis gelem. Siapa di antara kalian bernama ini? Dia adalah calon istriku yang dijanjikan Allah di surga. Kemudian, ngapunten Mas, kami ini bukan Aini. Aku tukang masak, aku tukang isa-isa, aku inem neng kene. Ternyata pembantunya Aini. Padahal sayune ra umum. Lah terus di mana Aini? Aini berada di dalam ruangan itu. Masuklah ke sana. Masuklah dia ke dalam ruangan. Assalamualaikum. Masuk, tidak dikunci ya. Kemudian di dalamnya ada seorang wanita menjawab salamnya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Padahal si wanita masih menghadap neng rono lho ya, kira gegere lho ya. Kuwi jarine wayune ra gegere lho. Didelok tur ya ora bolong gegere. Dan luar biasa, ketika melihat wajahnya, Masya Allah, cantiknya luar biasa. Dan itulah Aini, istri dia di surga yang dijanjikan Allah kepadanya. Jadi bojone dhewe sok kuwi adalah juragane para bidadari. Mula nek jenengan neng kono kok pengen awor karo bidadari, kuwi ora kleru. Milih pembantu daripada juragan. Jadi luar biasa dijanjikan Allah, kebahagiaan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka ada kebahagiaan saidun fid dunya, sing dikarepe awake dhewe kan ya bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Makanya Allah wis menjanjikan hal-hal semacam itu. Wis critake nek surga iki kaya ngene, mosok ora kepengin. Karena memang Allah iming-imingi dhewe ya ning surga niku. Allah iming-imingi dhewe dengan surga, meden-medeni dhewe dengan neraka. Itu yang dijanjikan Allah dalam Al-Qur'an. Lah kok dingonoke ora kepengin iki lho. Makanya di dunia ini adalah jalan menuju ke sana, berbahagialah di surga hingga nanti menuju ke akhiratnya Allah. Siapa mereka orang-orang yang bahagia? Wong sing berbahagia, kita awali bahagia kita di surga dulu, di dunia dulu. Kalau dunia kita adalah dunia yang bahagia, mudah-mudahan akhiratnya Allah pun kita juga menjadi bahagia. Rasulullah sampai menyampaikan ini, lihat tahidu ahadakum qalban syakiran walisanan dakiran wa zaujatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala amril akhirah, kata Rasulullah. Dewi Pak nak pengen bahagia, nek jenengan ki pengen bahagia fid dunya wal akhirah, bahagia tidak hanya di dunia tapi sampai akhiratnya Allah, maka miliki 3 hal. Miliki 3 hal. Apa itu 3 hal? Yang pertama sampaikan Rasulullah, qalban syakiran. Kenapa Pak? Qalban syakiran, hati yang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Jadi apapun yang diberikan Allah, syukuri itu. Apapun yang diberikan Allah, syukuri itu. Apapun itu. Dalam setiap waliman mesti saya menyampaikan ini Pak. Jadi kullu amril muslim ajaba, kullu amril mu'min aja. Setiap urusan orang-orang yang beriman itu adalah menakjubkan, kata Rasulullah. Menakjubkan piye ya? Basa Jawane ya menggumunkan gitu. Pokoknya nggumunke. Urusannya wong mukmin, urusannya muslim menggumunkan. Kenapa? Ketika diberikan syara, diberikan kelebihan oleh Allah, maka dia selalu syakara, bersyukur. Diberikan dara, kekurangan oleh Allah, dia selalu bersabar. Sabar, syukur. Itu kunci kebahagiaan kita. Sampai Allah menyatakan, nek syukur ditambah nikmatnya, nek ora syukur berarti inna adzabil asadid. Sungguh besar, sungguh azab Gusti Allah luar biasa. Kan itu janjinya Allah. Ditambah nikmat kita. Makanya qalban syakiran, hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Karena sabar syukur itu keajaibannya orang-orang yang beriman. Nek pas orang duit ya bersabar, nek pas duitnya akeh ya bersyukur. Kan mengono kuwi sebenarnya. Lah sakniki jenengan posisine lagi sabar napa syukur? Ini sembuh rasa dijawab ngono kuwi. Rasake dhewe-dhewe wae. Bahkan dalam hal suami istri pun, dalam hal suami istri, dia harus bersabar, bersyukur. Napa jenengan pernah? Kan ate kula atur kayak ngene.
Bapak-bapak wong sambi iki apa nate jenengan ngingeti bojone? Suatu ketika ngingeti bojone dipanteng ini kan? Masya Allah luar biasa ya Allah. Alhamdulillah ya Allah bojoku ternyata paling ayu dhewe sak sambi. Saya bersyukur padamu. Nate ngoten niku jenengan. Ra yakin aku jenengan. Kan begitu. Bahkan dalam hal seperti itu bersabar dan bersyukur. Kan yaitu mau Allah berikan seorang suami, seorang istri kepada kita, syukuri, sabari walaupun belum sesuai dengan keinginan kita. Walaupun masih ada kekurangan di dalam diri suami kita, diri istri kita, sabari, syukuri. Maka ketika kita mendapatkan kekurangan dalam istri kita, kita sabari, suatu ketika Allah akan tunjukkan kelebihan-kelebihan itu kepada kita. Tapi nek wis gersulo wae. Pokok intinya penerimaan terhadap apa yang diberikan Allah, sikap kita terhadap penerimaan kita terhadap apa yang diberikan itu menunjukkan kebahagiaan kita. Menunjukkan akan kebahagiaan kita. Ora bojo piye ae sabari syukuri ngono intine. Maksud kula ngeten. Biasanya wong wedok niku semakin hari bar itu bojo awake dhewe, semakin hari iki tumbuh kembangin yang dhuwur apa ke samping, Pak? Bojone jenengan iki lho biasanya tumbuh ke atas kalau mau ke samping. Oke, ke samping toh? Ya sudah. Rasa gresu loh. Alhamdulillah ya Allah bojoku lemu. Aku rasa tuku spring bed. Kon apa? Jadi pensikapan penerimaan apa yang diberikan Allah ini. Wong itu ya ngono ora bojone turune ngorokan ya Allah alhamdulillah bojoku ngorokan ya Allah aku rasa tuku radio kuwi penak banget. Pensikapan terhadap apa yang diberikan Allah itu akan menunjukkan kebahagiaan kita. Tapi nek ngresulani itu dari sedikit kesusahan itu ditunjukkan kepada kita. Maka bersabar, maka bersyukur. Maka kuncinya sabar dan syukur. Bila dalam setiap kesempatan saya sering menceritakan ini. Ketika kula moderatori acara di Hotel Sunan, pernah dengar cerita ini nggih? Nek jenengan kok radio RJS mesti tau krungu iki. Jadi dengan pendengar RJS ora tau ya. Tang ngrungokke nggih? Sering nggih, RJS sing radio Dangdut Solo napa sing radio dakwah Syariah? Wis terserah jenengan iki. Jadi gini. Kalau nanti moderatori Pak Amamirudin itu ketika memoderatori dia cerita di Bandung ada dikisahkan ono wong lanang wong wedok niku wonge bahagia luar biasa hidupnya. Suami istri ini bahagia luar biasa hidupnya. Si suami istri wong loro iki lho uripe wis wayem tentrem ora tau padu, ora tau konflik. Padha rak karo jenengan. Jenengan seminggu padu ping pinten karo bojo. Nah ping 8 berarti turas dina. Iki ora tau padu, uripe nyaman, uripe tentrem. Padahal sing wedok wayune ora umum. Sekarang bojone jenengan apa-apa nih, wayu banget. Wayu. Nek dibeji jarene Ustaz Aam, ayune jare 9,7 ngono. Sambil mriki sing ayune 9,7 ya nek, Pak. Enek endi wonge? Lah, iki etuk bojo sing lanang wonge rapate bagus. Nek dibeji jari bagusnya ming 2,1 ngono ya. Jadi nek misalnya wong loro iki mlaku nek ngarepe awake dhewe mesti ana sing ngelokke ya Allah. Wah, wayune kaya ngene kok rupa kaya ngene ya Allah ora adil tenan wis tadi. Menurut kita ora adil. Syahrini kok Sahrono ya Allah ya Allah. Padahal itu menurut Allah sudah sekufu. Ketika seorang sudah diikat dengan miskalan, jadi setelah diikat dengan tali pernikahan, dia itu sudah sekufu, sebanding seorang itu. Jenengan kali bojone jenengan itu sudah sebanding menurut Allah. Walaupun dia ayu 9,7, itu rupa 2,1, ya itu sekufu, sudah sebanding. Maka ditanya sama saya, Mas, iki uripmu wayem tentrem nyaman, ora tau padu, ora tau konflik, padahal bojomu wayune ra rupamu ya ora bagus ngono lho. Kuncine apa gitu? Ternyata kuncinya adalah ngene lho Ustaz. Saya itu setiap hari mengatakan kepada istriku, "Duhai istriku yang aku cintai, aku seneng banget hatiku, aku tresno banget karo awakmu, aku bersyukur kepada Allah mendapatkan istri secantik engkau." Lah ngono kuwi, nggih ya Ustaz. Dan istriku bariku terus ngomong karo aku, Ustaz, ngomongnya piye? Aku ya ngono Mas, aku sabar banget di bojo kaya kowe. Paham ya maksudnya ya? Jenengan nek ngomah biasanya oke sabarin apa sing syukur? Sabar, berarti bojone ra pati ayo. Wis terserah jenengan. Kowe poin intine. Terserah.
Kan gitu. Pokoknya intinya kuncinya sabar kali syukur, keluarga akan bahagia. Ini luar biasa. Luar biasa. Wis to pokoke apa sing dikake Gusti Allah sabari syukuri itu bahagia. Perkara awake dhewe saiki ora dhewe sugih dening Gusti Allah gak apa-apa. Karena memang sugih miskin itu urusannya sinten? Gusti Allah. Surat Al-Isra ayat 35. Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Satemene Gusti Allah niku, inna rabbaka satemene pangeranmu iku, Tuhanmu itu ya bersyukur liman yasha. Allah ki sing memperluas rezeki awake dhewe. Allah sing mempersempit rezeki awake dhewe. Itu urusane Gusti Allah. Dhewe digawe sugih, dhewe digawe melarat kuwi urusane Gusti Allah. Wis sakarepe. Sing sugih ya rasa do sombong, sing melarat rasa do ngresu sombong. Melarat sing disombongno apa? Jadi intinya antara kaya miskin ini urusannya Gusti Allah. Suatu ketika ki sugih melarat ki mengarep diputer dening Gusti Allah sebenarnya. Nek sugih ya ora arep sugih terus, melarat ya ora arep melarat terus. Kenapa kita harus bersedih? Pokoknya nek sugih kuwi mesti suatu ketika arep ngarami sing jenenge miskin, sing miskin mungkin suatu ketika mengalami kaya. Jenengan buka surat Ali Imran 140 nih kok. Iyam saskun korkun dan selanjutnya membuka. Jadi Rasulullah niku perang pernah ngalami menang. Rasulullah perang yo pernah ngalami kalah, pernah luka-luka. Musuh Rasulullah yang mana? Perang yo pernah menang, perang yo pernah kalah. Jadi kemenangan, kekalahan, kehinaan, kemuliaan, kekayaan, kemiskinan itu pasti akan dipergilirkan di antara manusia. Sebagai pembelajaran untuk kita. Jadi wong sugih ora arep sugih terus, wong melarat ora arep melarat terus. Dan itu urusan Allah. Allah yang memperluas rezeki, Allah yang mempersempit rezeki. Lah wong sing teko ning kene beda-beda napa mboten, Pak? Sing dugiane mriki ki enek sing sugih, enek sing ora patek sugih. Nek melarat enek kene. Enek sing bagus, enek sing elek, nek elek enek. 2,1 ya enek. Kan ngono. Lah wong antawisipun kula kalian jenengan benten apa mboten rezekine? Benten. Wah aku nang ngene digawe banyu masih loro, Pak. Jenengan blas ra digawe to niku. Bismillahirrahmanirrahim. Seger lho Pak iki, Pak. Ning jenengan rasa do pengen. Niki rezeki kula. Ning kene wis beda digawe ngasih rong adal, rong gelas. Jenengan blas ra digawe beda nten mriki. Allah yang memperluas rezeki, Allah yang mempersempit rezeki. Ning kene wis beda kok. Mbah kok kono itu gelasan pora aku ya ora ngerti. Tapi sing jelas aku rezekiku ning kene wis rong gelas. Wis beda karo jenengan. Tapi suatu ketika, mungkin suatu ketika aku ning kene ora itu gelas-gelas jenengan teo petang gelas jiji mesti. Bisa jadi. Itu akan diperputarkan dening Allah dalam surat Ali Imran 140. Jadi sing sugih ora sado, ora sado sombong, sing melarat pun ora sado ngresul. Suatu ketika akan dipergilirkan di antara manusia. Karena wong sugih ki urung karuan bahagia, wong melarat pun ya durung karuan. Jenengan yakin, Pak? Wong sing sugih niku do bahagiane yakin enggak? Wong sing sugih niku do bahagia napa mboten, Pak? Sesek, kula tangkleti. Wong sing duwe duit akeh niku asline wong sugih napa mboten? Nek Abu Dzar kan pernah ditangkleti dening Rasulullah. Abu Dzar, wong sing duwite akeh, wong sing rezekine akeh, apa kuwi wong sugih? Abu Dzar jawabnya pripun? Nggih ya Rasul, niku wong sugih, sami kalian jenengan jawaban. Lah wong ranti dhuwit, rezekine sithik, apa kuwi wong melarat? Nggih ya Rasul, niku tiyang melarat. Niku Abu Dzar. Tapi Rasulullah ngaturake, ngerti ya Abu Dzar, wong sing sugih ya iku sugih, sing sugih ati, wong sing melarat ya iku sing melarat ati. Itu kata Rasulullah. Jadi durung karuan. Wong sing kemudian hartane wakeh kuwi bahagia ya urung karuan, ning hartane sithik kok susah ya durung karuan. Wong sing nek jarene Kiai, wong sing bojone papat cantik memikat, wong sing duwite wakeh berlipat-lipat, wong sing mobile ya papat termengkilat-mengkilat, omahe ya tingkat ngasih papat, bahagia enggak wonge? Bahagia enggak wonge, Pak? Mungkin saja bahagia, tapi kadang malah lunga saka omah ki awake dhewe kuwatir ae. Bojoku gek-gek diparani wong sambi ngono kowe. Jadi rasane ki sedih. Karena tidak ada penyandaran diri kepada Allah, maka sedihlah dia. Ning belum tentu juga ketika orang neng omah dahar karo bojone sepiring berdua, sing didaharke ya mung nasi dicampur jelantah dicampur royah, tapi ternyata kok uripe bahagia. Kenapa?
ada penyandaran diri kepada Allah. Hati yang membuat kita itu bahagia. Bukan kekayaan harta, tetapi penyandaran diri kepada Allah itulah yang menjadikan kita bahagia. Mau kok biasa wae, Pak. Sugih ya biasa wae, melarat ya biasa wae gitu. Artinya ketika kita melihat orang lain lebih kaya, wong liya luwih sugih, wong liya luwih luar biasa, wis tekno ae, ora apa-apa, gak sah gresula. Dan ini yang sering saya ceritakan. Saat terakhir ngisi di Sambiki ngene sapa ya Pak sapa ya men ya. Pas nikah neng kidul ngono katanan mboten kan. Rawuh mboten iki. Jadi weruh tanggane luwih sugih. Tandane wong ra. Dadi nek misalnya ana tanggane ngedunke seni kok bojone jenengan semaput berarti ora bahagia ngono. Biarkan. Wis sakarepe wong iki hak Gusti Allah kok menjadikan lebih kaya. Karena nek wong Jawa wong samping ngandake urip niku wong sinawang, saling memandang tok, Pak. Nek kalau saling memandang kan mencontohkan DP niku dengan satu perumpamaan itu. Kalau pernah duwe mobil niku mobil tahun 85 niku, gerobak welek banget SB3, Civic SB3 tahun 85. Mobil iki tahun 85 apik dhewe sak Indonesia Raya, Pak. Tahun 85. Nek sakniki tak nggo mlaku ning dhuwur desa ya wis rasanya nyetel radio krungu swara ngono. Paham ya maksudnya nggih? Suatu ketika mobil lelek ini kita ajak melakukan yang ngarep Yarsis. Ngerti Yarsis? Yarsis ngerti apa? Enggak sih kan bodong dhuwur kan ya. Nek jenengan kula kei voucher gratis nginep Yarsis, Bro. Ya wis, sapa sing kan ngeki yo rene. Dadi nek kula ajak melakukan mriku mobil niku. Lah niku kan enten bangjo ngarepan niku. Ketika berjalan di depan bangjo niku, tapi kemudian kadang mati. Di depan bangjo kan delala pas lampu abang. Kula mandek seret, rime rada kasar wong elek. Bareng mandek kula ngelapi keringet, asine ya ora pati anyep. Bareng mandek kok samping kanan kuwi ya ana Pajero gedhe mandek. Wales to, kula ngingeti sing duwe Pajero niku. Ya Allah, penak tenan sing di Pajero, mesti ning jero jedak-jeduk wanyep ombenane mesti apa ya, seprit. Wis pokoke omben-omben ngono-ngono kuwi lah. Aku neng kuwi sombeku paling mengestes karetan mus ngono kuwi. Ra ngerti samping kiriku ya ana Pak, pit motor mandek mergo lampu abang. Ngingeti aku sing jero gerobak elek. Masih ning gerobak iki penak banget. Udian ra kudianan, panas ra kepanasan. Aku neng kene iki lho, udian ra kepanasan, panas ra kudianan sing numpak motor mau. Sandi pit motor ane pit ondel, tel mlaku mandek Pak dene. Mergo lampu abang. Ngingeti sing numpak pit motor. Masih numpak pit motor penak tenan cah. Garek ngulir teko Kartosuro. Aku lho sikilku menteko lagi teko kleco ngomong iki. Delalah ning nggon trotoar nek wong mlaku mandek ngingeti sing numpak pit ondel. Masih ondel penak tenan ya aku kesel player rene. Ra ngerti apa. Ning dhuwur Yarsis dhuwur ngingeti nang ngisor. Masih ya Allah pelayan penake sehat aku nang ngene kau di kursi roda. Tik ondol wong sing dhuwur. Tapi urip itu tidak hanya seperti itu. Suatu ketika sing ning dhuwur Yarsis mari lorone sok pelayan ning trotoar. Sing ning trotoar sok duwe duit tuku pit ondel ngondel ning ndi-ndi. Sing duwe ondel ki sok tuku pit motoran ning ndi-ndi. Sing di motor ki sok tuku gerobak kaya ngono aku gerobak kan ning ndi-ndi. Sing duwe Pajero mau sok ben kecelakaan ganti ning dhuwur Yarsis. Urip kan yo ngono ki to Pak yo. Meng dipergilirkan di antara manusia. Lah sing duwe gerobak elek ki sok tuku Pajero. Wis jantenan. Kudune ya amin wong kene iki ora lilo nek aku duwe Pajero wis. Ben tak ikhlas deh. Jadi gitu. Kan luar biasa pergantian dipergilirkan di antara manusia. Cuma semacam itu kehidupan kita itu. Yang dulu kaya mungkin Anda akan miskin, yang dulu sakit nanti akan sehat, yang sehat desa akan sakit. Sing gerobak elek sok Pajero ganti, sing Pajero sok ben kecelakaan mobil remuk ganti ning dhuwur Yarsis kan ning ngono kuwi. Lah sakniki posisi jenengan lagi ning endi? Lagi ning Yarsis? Lagi ning Pajero apa gerobak? Kula sakniki nembe ning gerobak iki. Delongkas Pajero iki. Loh. Jadi gitu. Mila qalbun syakir, hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Ini yang pertama. Hati yang selalu bersyukur kepada Allah. Nah pertanyaanku hari ini jenengan sudah syukur kepada Gusti Allah napa dereng?
Piye carane jenengan syukur? Nah, tidak beri syukur. Napa mulai, Pak? Alhamdulillah. Jenengan ngucap alhamdulillah kayak tangi turun kok iki ping pira? Pun ping pinten jenengan? Ping oke? Ra kena dihitung. Kan aku sering ngandake, ora kena dihitung ki rong perkara. Siji, kokean ra kena dihitung, nomor loro ora enek sing dihitung. Sing ndi? Serah jenengan. Sempurna karo jenengan. Yang pertama, qalbun syakirun. Yang kedua kata Rasulullah, lihat takhidahadakum qalban syakiran wa lisanan dzakiran, dan selalulah memiliki lisan yang selalu berzikir kepada Allah. Lisanan dzakiran, lisan yang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Berzikir kepada Allah. Jenengan sing teko dina iki ana sing rasane atine lagi sedih, Pak. Jenengan sing lagi susah enten apa mboten iki? Atine sing rada ora tenang enten? Nek ana, nek wis penak mudah-mudahan dikira oke. Nek ana sing ra tenang, mungkin saja dikira awake dhewe lagi kurang. Karena ala bidzikrillah tatmainul, ketahuilah. Dengan zikir kepada Allah, hati kita akan menjadi tenang. Ketenangan hati. Hati kita tenang ketika kita berzikir kepada Allah. Memperbanyak kalimat-kalimat thayyibah kita ucapkan dari bibir-bibir yang hina kita ini. Terucap kalimat-kalimat, maka tenang hati kita. Walaupun utangnya ya akeh. Jadi kan jadi utang nopo mboten iki? Meneng wae ngene iki wis ketara. Kan gitu. Orang yang selalu lisan berzikir pada luar biasa, tenang hatinya, diserahkan semuanya kepada Allah. Karena orang yang berzikir tanda dia orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia bertakwa kepada Allah, maka dia akan basahi bibir dia untuk mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Jangan sampai lambene awake dhewe iki basah karena mengguncing sesama, gara-gara membicarakan sesama. Tapi biarkan lambene dhewe niku basah karena membicarakan Allah. Karena apa? Karena berzikir kepada Allah. Kan gitu. Wong sing tau zikir ki mesti raine didelone ketok bae ketok, Pak. Wong berzikir iki dideloni ketok. Nek ora tau zikir delokane iki ya semruwang. Wong jenengan sing semruwang ngono ki mesti yo mbah iki. Kan gitu. Mula aku seneng karo wong guyu-guyu iki seneng aku. Sing penting guyune nek sebab e. Kan gitu. Mila kan nate ngeten, Pak. Jenengan ibu-ibu barang niku, jenengan nate nganter anak teng sekolah nate napa mboten, Pak? Nate to nggih. Contohnya ngeten, jam 7 kurang 5. Sekolah anak jenengan neng SMA Negeri 1 Solo misalkan. Jam 7 kurang 5 ge neng Sambi. Telat ra, Pak? Yo le tangi cepet to le ndang cepet ae mangkat. Iki mau guna telat iku. Cepet ae seneni jenengan nyeneni anak jenengan. Nak subuh ki tangi ndang nang masjid, ndang wadus dan sebagainya. Bareng ramong, ya cepet. Gonjot set. Mangkat neng dalan ngedumel wae. Sesuk ki nek tangi subuh. Subuh ora gelem tangi di seneni wae. Lampu abang maksud, lampu abang genah telat engko. Gara-gara tangi, ya genah telat. Dilancangi tanggane mawur. Sopomu kurang ajar, nggih nganyel kan? Pi wong. Tetapi beda nek lele ya jam 7 kurang 5 menit. Ngono nek telat ra apa-apa ya le sesuk meneh nek tangi subuh nang masjid bar wis ndang set ndang disiapno. Bareng numpak set melaku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Zikir dia dengan bibir dia. Subhanallah, alhamdulillah. Petok lampu apa? Masya Allah. Mudah-mudahan ketelates di luar genah telat le, tapi mudah-mudahan sesuk nek tangi subuh ini ya lancangi tanggane mawur. Ya Rahman ya Rahim. Kuwi gek iso husnudzon to, Pak. Ya Allah, mudah-mudahan kayak gue ndang cepet ketemu toilet ketok kebelet ya. Jadi gek iso ndongake sing apik. Niku nek wong zikir. Tapi wong ora tau zikir wis woh lambene kok dilipet-lipet. Tapi ketika zikir tatmainul qulub, hatinya tenang. Nek wong ora tau zikir semruweng iki ketok pokoke. Mila selalulah berzikir kepada Allah. Kenapa? Kok atine wong zikir iki kok terus dadi tenang, dadi nyenengke niku sebabe napa, Cak? Kula tanglet jenengan nate maca buku sing judule The Power of Water, nate sing nulis jenenge Esaro Emoto, wong Jepang. Dr. Esaro Emoto. Nate, Pak? Roh bukune tahu? Walah jar belum. Pokoke isine buku iki sing nerbitke MQ Publishing ngene Hakim Rio. Jadi isine niku sing jenenge Esaro Emoto niku meneliti air
Banyu ngeten niku diteliti. Ketika air niki dikai sugesti, dicedhake kata-kata sing apik. Nah, awake dhewe dikai zikir, dicedhake wong berzikir, diberikan sugesti dengan kata-kata sing apik. Subhanallah, walhamdulillah. Pokoknya cedak dengan kata-kata yang baik dan bukan kata-kata yang jelek, maka kemudian dicek yaitu di mikroskop, dilihat di mikroskop dengan perbesaran tertentu, maka kemudian molekul-molekul airnya itu akan morak-marik. Ning morak-marik ini beraturan, berputar gitu. Dalam buku itu ada gambarnya. Tetapi ada air niku diberi sugesti dengan kalimat-kalimat sing buruk, dipisu-pisui. Terus pokoknya disebuti, mungkin kewan sanjur disebut ke kabeh misalnya. Wis pokoknya dipisu-pisui. Ternyata molekul airnya itu dilihat di mikroskop dalam perbesaran itu morak-marik, morak-marik. Tapi sing dengan dicedhake dengan sugestinya apa? Mubeng, Pak. Apik teratur gitu. Itu air. Tubuh kita niki tersusun niku banyak airnya napa mboten? Getah jenengan ki banyu napa watu, Pak? Banyu to nggih. Itu zat cair. Maka ini bukan suatu iki sing teliti malah wong kafir loh niki lho, bukan orang muslim, wong kafir Jepang, tapi penelitiannya menunjukkan luar biasa. Nek awake dhewe selalu berzikir, selalu mengucapkan kalimat thayyibah, mengucapkan kalimat-kalimat yang suci dan sebagainya, maka zat cair dalam tubuh kita mungkin sebagai molekulnya akan teratur. Men ra iki molekule ya apik, mulane nek didelok wonge semringah, apa ya wong sing sumringah ngono lho pokoke iki. Didelok ki nyenengke ngono lho. Ora kok sembruweng iki wong iki ngopo. Gak gitu. Karena dia selalu berzikir kepada Allah. Mal gitu. Mika kula nanti malam Jumat kula ngisi pengajian ibu-ibu teng ngajeng masjid kula. Rutin. Lah bareng ngajeng pengajian kula weruh ibu-ibu niku rasane kok sembruweng kae. Kuwi iki do ngopo to, Bu? Arep pengajian kok wah ini kok ditekuk-tekuk. Wanyel ke tenan Mas. Enten apa? Gen kula niku Mas. Niki panen tetapi ternyata hasilnya nganyel tenan. Biasanya itu 80 bagor niki mengituk petang. Biasanya petang 10 bagor niki itu 10 bagor gitu. Lah sebabnya apa? Kayak wereng Mas. Wis kene tak kandhani sebabnya liyane kuwi tak kandhani. Pengajian lokasi Bu sebabnya Bu. Kula tangkel dumateng jenengan. Jenengan panene ngopo biasanya itu petang 10 kok saiki itu 10 bagor. Mergane kula tangkel tri dumateng jenengan. Jenengan rikala pas tandur, ngertos tandur mboten jenengan? Tandur karo ibu-ibu liyane. Bola-bola karo ibu tandur bareng. Lah pas nalika tandur nyeblokke taneman niku, biasane bareng-bareng ngoten niku disambine sambil zikir napa sambil ngrenengi tanggane Bu. Jawabe kompak, ngrenengi tanggane Mas. Ya kuwi sing marai ucapan-ucapan yang mungkin menjadikan air di dalam situ ora apik, ora teratur. Ora kandhani, nek jenengan tandur kuwi ucapkan kalimat thayyibah, nglebokke tanaman yo subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Ndaos yo ngono, Allahu Akbar. Wis kula kandhani, mesti tandurane jenengan panen ora nggur petang 10 bagor, 80 bagor aku ngono. Tenan Mas, tenin. Tenane Mas, tenan. Mang prakteke sing nek gagal, nek gak tetep 10 bagor, tondo aku tak kandhani sebab apa? Mungkin jenengan nak zikir ngene ora ikhlas lho kayak. Mbok tenan. Lah iki nek dikembalikan pada Isra Moto, Pak. Nek awake dhewe ning sawah ki zikir, kuwi kan banyune komyar-komyar akeh to. Nek dizikiri mungkin ya molekule kan teratur. Itu nek secara rasional dari hasil penelitian ilmiah lho, Pak, bukan hanya sekedar penelitian ilmiah. Mila lisan dzakir, lisan yang selalu berzikir kepada Allah, tenang hatinya, bahagia hidupnya, tidak hanya di dunia, sampai membawa dia ke akhiratnya Allah. Karena zikir dia, karena ingat dia kepada Allah. Bahagia dia. Dan yang ketiga, yang terakhir, kan kita mau ngisak tok tadi. Kita mau ngisak tok. Mau ngisak iki wis jam itu. Oh, ora yo tenan to. Pengajian iki 2 jam ngono lho, jam ora ono. Jadi yang ketiga, zaujatan mukminatan. Lah kok ada ya, Pak? Kok kali jambe mrene ada ya? Kali jambe mudul Nagosari mulan metu kono, aku rak metu sami kono masalah. Waduh ternyata ngidoli kan. Jadi gitu. Zaujatan mukminatan sing nomor 3 adalah nomor 1 qalban syakiron, lisanan dzakiran nomor 2. Nomor 3 zaujatan mukminatan, duwe pasangan urip sing mukmin. Pasangan urip sing mukmin.
Seseorang yang duwe pasangan urip sing mukmin, pasti dia bahagia hidupnya. Ning awake dhewe di pasangan orang mukmin, bojone dhewe mbalelo, bojone dhewe orang genah, bojone dhewe ra taat Allah, awake dhewe iki bukan orang bahagia. Bukan orang bahagia. Maka duwe pasangan urip sing mukmin. Sing mukmin ki piye? Jare Rasulullah, tu'inu ahadakum ala amril akhirah. Yaiku pasangan hidup yang selalu mendukung urusan-urusan akhirat. Suami mendukung urusan akhiratnya istri, istri mendukung urusan akhiratnya suami. Itu namanya tu'inu ahadakum ala amril akhirah. Ora mbok ngisak to nggih. Itu mendukung urusan akhirat. Kan begitu. Bila nek bapak-bapak, nek neng omah bojone jenengan tau nonton TV napa mboten, Pak? Pertanyaanku tahu apa ora kok mboten? Masa ora tahu? Ayo, aku yakin pisan mesti tahu. Malah saiki sering. Jadi nek misalnya pas nonton TV, nonton sinetron misalnya. Sinetron misalnya judulnya apa? Tukang haji naik bubur misalnya sing tonton. Pas nonton tukang haji naik bubur kok krungu adzan Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jenengan sebagai seorang suami yang mendukung urusan akhiratnya si istri, apa yang jenengan lakukan? Mesti jenengan bojo patenono TV-ne ndang wudu ayo nang masjid. Kan begitu kan? Tapi nek jo banterno TV-ne nganyelke tenan masjid. Baitur Rahmane sing klowang-klowang adzan yane sapa kae. Banterno, aku pengen krungu Haji Muhyiddin iki ngomong apa? Berarti tidak mendukung. Seorang istri juga gitu. Ketika ada seorang lelaki kok krungu adzan kok masjid, mesti bojo niku mesti mengusir suami, bahasa ekstrimnya ya. Mesti dia usir suaminya dari rumah untuk menuju ke masjid. Mas, jenengan mireng adzan krungu, nek mireng nang masjid. Itu mendukung urusan akhiratnya suami. Karena seorang lelaki ketika mendengar panggilan adzan untuk sholat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya niku teng masjid wajib napa mboten? Wong lanang sholat nang masjid wajib napa mboten? Wajib. Ketika tidak ada halangan syar'i, lanang-lanang ini nek krungu adzan isya subuh dan seterusnya wajib nang masjid. Kecuali ana halangan syar'i. Halangan syar'i ini apa? Loro misalkan. Loro, ning lorone ketika sakit jenengan berangkat ke masjid, lorone saya parah, kuwi jenenge loro yang ora nang masjid ra apa-apa. Ning Mbah ayo nang masjid. Ora sik, aku tak prei sik. Lah ngopo? Loro apa panunen? Itu bukan alasan syar'i. Panunen ora iso nang masjid. Nek krungu adzan, karena di zaman Rasulullah ada seorang yang buta, wong wuta mangkat nang masjid. Masjidnya rada ado. Mangkat nang masjid ki iso wae tiba nang dalan barang. Kepleset ya iso. Nganggo tekan kepleset tiba dan bareng teko masjid ketemu Rasul. Ya Rasulullah, ana apa fulan? Ngapunten ya Rasul, kula izin kalih jenengan. Lho arek jenengan ndi? Kula izin, omah kula kalih masjid niku ado, kula nang masjid mesti kadang ya kepleset barang tiba. Kula wuta ya Rasul. Kula nggak tekan, aku nang masjid iso wae kepleset dan sebagainya. Kula tak izin salat nang omah mawon angsal napa mboten? Jawab Rasulullah pripun? Oh, silakan napa ngoten? Enggak. Ditanya, fulan, kowe nek masjid Baitur Rahman ke adzan kowe krungu apa ora? Nek Bilal ngumandangke adzan krungu apa? Mireng ya Rasul. Kula niku ming wuta, ora budhek. Terus Rasulullah ngaturke, "Hai fulan, nek kowe krungu adzan kok masjid, nek kowe krungu Bilal ngumandangke adzan, mangkato neng masjid," kata Rasulullah. Kalau tanggal di mata jenengan ki do wuta napa mboten? Jenengan do budhek apa ora? Krungu kok masjid adzan apa mboten? Nah, nek krungu ya mangkat nang masjid. Karena laki-laki soleh adalah dia yang nek krungu adzan mesti mangkat neng masjid. Nek ana wong lanang kok wong lanang krungu adzan enek adzan kok iki neng jero omah, adzan ki neng omah, itu bukan laki-laki soleh. Paling laki-laki soleh kawe, mbah ora ngerti aku. Kan begitu. Milo ketika mendengar adzan, seorang istri mintalah suaminya. Nah, perlu mangan bareng nang masjid ya ora apa-apa. Kan begitu. Kan sama-sama untuk kemudian kita bisa bertemu di surganya Allah Subhanahu wa taala. Kan begitu ya? Semuanya kan pengen di surganya Allah. Istri ajak ke surga, anak-anak ajak ke surga. Maka ajak mereka untuk berduyun-duyun melaksanakan perintahnya Allah. Suami bertanggung jawab terhadap istrinya. Suami ada di surga niku ketika akan masuk surga, seorang suami masuk surga,
Segare salangkah mlebu surga, tapi ana sing bengok-bengok kekaduan, ya Allah, aku ora rido nek wong lanang yang mlebu surga, ora rido. Aku ora rido nek wong kang mlebu surga, aku ora rela nek wong lanang yang mlebu surga. Ternyata kenapa? Karena gara-gara dia saya tidak kenal Allah, gara-gara dia saya di dunia tidak kenal Rasulullah, gara-gara dia saya tidak bisa ibadah, saya tidak pernah diajak ibadah. Bahkan neng donya aku ndemben gara-gara wong kuwi. Aku biasanya melayu neng dalan ra klamben ditekne wae misale gara-gara si suami tidak memperhatikan tarbiyahnya istri, orang gatekke akhlaknya si istri, dia bertanggung jawab di surganya Allah, gagal masuk surga. Maka kita bertanggung jawab, ajak mereka. Nek bojo mbalelo, nek bojo ora genah, nek bojo pokoke akhlak elek, tugas awake dhewe Pak, penting dhewe ngandani. Kuandani perkara ora arep taat dudu urusane dhewe, itu urusane Allah zat yang membolak-balikkan hati manusia. Ana di bojo dikuandani ra taat, kuandani wayal, kuandani balelo. Menurutku yang mending dijolke wae. Boyo iya. Belum dikandani ra kena lho Pak, daripada menymasukkan kita ke dalam nerakanya Allah. Lah ngopo coba kok ngono dadi ingu? Tukar tambahke lho. Kan ngono. Nah sekarang tugas istri apa? Istri itu taat. Tugasnya seorang istri taat. Ibu-ibu ki krungu kurang isor kuwi. Taat. Tugas seorang wanita pada suami taat. Apapun perintah suami, ketika perintah itu adalah kebaikan, wajib taat. Tetapi nek perintahnya itulah fi maksiatillah, maka dia wajib untuk menolaknya, tetapi bantahannya bil ahsan, dengan cara terbaik. Ahsan itu kan isim tafdhil loh. Kalau ngandakne kan pakai isim tafdhil loh. Ahsan, terbaik. Nek bahasa Inggris ya superlatif. Jadi good, better, the best. Lagi the best ngono lah. Terbaik. Ojo nyakiti. Dik, tukono topi miring sedilo, Dik. Topi miring nang ngerti kan tahu tak kandene topi miring ini loh, topi miring ini. Dan kita tahu bojone ngerti nek minuman keras, bojo orang genah keplai Mas. Bukan seperti itu caranya, tapi jawab dengan tidak menyakiti Mas. Mbok topi jejeg wae nek to Mas penak itu. Ya wis nek ngono cam jiki ae tukono sedilo. Mas, cap jae wae ya Mas enak. Pokoke jawabannya lebih menyenangkan gitu. Jangan sampai sekali menyakiti hati lelaki, wanita-wanita ini. Sekali menyakiti hati lelaki, maka luar biasa. Dosane pol-polan. Dipijet ana sedilo. Moh Mas rasiut, kuwi dosa banget. Ben ngerti ibu ngisor kae. Sayangnya ning dhuwur, nek dhuwur tak kumbah tenan kan gitu. Jadi kayak gitu. Taat, tugas seorang istri itu taat kepada walaupun dikandani ya, karena memang neraka itu saya sering menyampaikan ini Pak. Neraka itu memang paling oke wedok napa lanang Pak nih kok. Neraka paling oke wedok napa lanang. Iki diluwe ke sithik jame apa-apa ya Pak ya. Kalau nek pondok niku nek andan ku ya salat isya diakhirkan gitu. Ben aku mlaku kok kene wis sajam kok mau misine ning seprapat jam. Jadi gini. Neraka niku paling oke wong wedok. Jarine Rasulullah niku lho, wong wedok rasa protes. Paling oke wong wedok. Kenapa? Karena banyak para wanita itu menyakiti hati suaminya. Banyak wanita tidak taat kepada suaminya. Itu yang menyebabkan mereka masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Banyak mereka masuk neraka gara-gara tidak taat kepada suami, gara-gara menyakiti hati suaminya. Dia menyakiti nama, menyakiti dengan kata-katanya, dengan cerewetnya misalnya. Maka sering saya sampaikan, cerewetnya wong lanang karo wong wedok mesti oke wong wedok meneh. Psikolog yang ngandake wong wedok iki sedina sewengi ngandake kata iki bisa 21.000 kata, nenek wong lanang baru 7.000 kata, kan ngono. Jadi wong wedok kae wis wong lanang kae makbul ngono to. Kan perbandingane kuwi. Itulah perbandingannya. Maka kemudian tapi ya ora apa-apa, Pak. Nek saya sering menyampaikan wong wedok cerewet ki memang sudah sejak zaman dahulu kala. Wis gawan bahaya iki ya. Wong wedok cerewet ki wis gawan bahaya. Wis zaman Umar bin Khattab wae ya wis ngono kuwi. Ngerti ceritane to jenengan? Zaman Umar bin Khattab ana wong lanang dicereweti bojone mangkele ra ya Allah, bojo siji rapate ayu, loro atiku dicereweti ya Allah. Bojone iki lho dicereweti, Pak. Akhirnya kemudian ya Allah,
arep adukan istriku kepada Umar bin Khattab sang khalifah. Dia melakunya Umar bin Khattab nang omahe, ketuk pintu, "Assalamu," ora sida Pak, arep mengadukan istrinya. Kenapa? Karena dia krungu, dia mendengar, dia melihat Umar bin Khattab nang jero omah nembe dicereweti bojone ndelelek ya. Angel ora sida. Ternyata Umar bin Khattab ya lagi nyelak. Tak delelek cereweti bojone padha karo bojoku ya cerewet. Dadi maka nek Imam Salim Afillah gunakno cerewetemu Bu untuk kebaikan niku. Untuk kebaikan iki napa? Cerewet untuk kebaikan apa Bu, Pak? Nek kula nyontoke biasanya dengan ngudang anak. Jenengan nate ngudang anak to, Pak? Sing duwe anak cilik-cilik anak nate ngudang. Nek ngudangan sapa to kuwi ngono lho, Pak? Nek anak digudang sapa to kuwi? Nek anak iso ngomong terus mudeng kan anyel banget. Bapak sing ibu sing nglair-nglairke aku, sing jenengke. Lah kok malah kok sapa ki kok lali to, bukan ngono. Kan kudune sing penak dicekel rambutnya, ya Allah nak, taat Allah nak, taat Rasul nak, rajin ibadah nak. Kan gitu lebih enak daripada blek dudu tong dudu blek wis suwe. Pokoknya cerewetnya gunakan untuk kebaikan. Anak jenengan dijak mriki misalnya, jak mriki. Lah kok terus maju rene, ngutahke wedang, kok tak umbit diwetahke bareng bismillah. Jenengan nesoni, bocah orang genah, bocah petakilan, bocah kaya tikus misalnya. Lah nak tikus mesti lahir sing lairke ya tikus. Bapak ibu mesti ya mas ngono wis pokoke. Ya sing penak ya Allah nak petakilan mentonan, nak ngasih ngutahke wedange pembicara. Mbok sing hati-hati nek taat Allah nak, taat Rasul nak. Pedakilanmu nak sok gede dadi apa to nak dadi presiden kono nak ndang ngedunur rega pertama kan penak banget to. Penak banget. Jadi luar biasa. Jadi istri yang selalu mendapatkan ridho dari suami. Dalam kitab Nasaihul Ibad itu ada disampaikan salah satu penghuni surga itu adalah al-mar'ah ar-radhi anha zaujata. Itu yang mengatakan Umar bin Khattab dalam kitab Nasaihul Ibad. Al-mar'ah ar-radhi anha zaujata. Jadi salah satu penghuni surga itu adalah seorang wanita, seorang istri yang selalu mendapatkan ridho dari suaminya. Wong wedok nek selalu mendapatkan ridho dari suaminya, surga dia. Maka sampai dikatakan Rasulullah, nenek wong wedok beriman dia meninggal dunia, suaminya ridho, surga dia. Kan begitu kan? Mila nek bojone jenengan pido mati, jenengan ridho apa Pak? Loh aku takut tenan iki. Nek bojone jenengan sedo, jenengan do ridho apa mboten? Jadi rawani jawab, makanya bojone do nang ngisor kuwi. Nek jenengan jawab ridho pun aku ya ora pate percaya. Masalah ridho ini gara-gara apa sih? Engko gekek kebelet pengen nikah meneh ya iso kan gitu. Jadi cari ridhonya. Maka para ibu cintai suami jenengan sepenuh hati. Ben jenengan kuwi diridhoi oleh suami panjenengan. Ya cinta toh mas, maksud cinta rasa sepenuh hati ada. Kalau nanti pokoknya cinta orang sepenuhnya ki yono. Zaman jam sare lo cinta ke Pak Ustadz Solehan yo. Jadi anak suami istri, enek suami meninggal dunia meninggalkan seorang istri. Ah, istrinya ini ditinggal mati. Terus bojone dipendem nih, dikubur. Bareng wis dikubur, sesuk ngono bojone sing wedok mara ning kuburane nangis geru-gerune lho. Mun ate mireng kok nangis geru-geru, ya Allah bojoku wis mati dan sebagainya. Kok sedih nangis dikipasi kubure. Sesuk ya ngono, nangis geru-geru dikipasi weruh tanggane. Mbak, sampun Mbak. Loh, sampun pripun? Wis aku ngerti nek kowe seneng karo bojomu tenan aku wis ngerti. Ning ya aja ngono, aja ono ratapan, enggak boleh dalam Islam ratapan. Ayo mulai ikhlasno bojomu. Lah kok dikipasi barang lha apa sumuk ning jero iki. Ora yo, ora. Lho lah kok ora piye? Aku ngene iki mergo ngene iki pesene bojoku zaman urip. Mosok, lah zaman urip pesene bojomu apa? Bojoku zaman urip iki pesen karo aku, Dek, kowe engko ya Dek, nek aku engko wis mati, aja pisan-pisan kowe engko rabi meneh sadurunge lemah kuburku garing. Ang pesene ngono kuwi. Ternyata ngipasi kubure kuwi denen ki pengene lemahe bendang garing mergo kebelet selak pengen. Lah kaya ngono kok cinta sepenuhnya buat apa piye? Ya Mas Saidah rong entek lho kuwi. Pengen selak kebelet rabi kok ngono cinta. Pokok intine Bu, cari ridho suami jenengan, cintai suami jenengan sepenuh hati ben jenengan diridhoi. Pun wis ngono ae.
Jam 7 ya, telus rampung. 7.45. Ngoten Pak ya. Lanjut sana sejal ya. Awang iki cedek banget ya waktune, bar maghrib pengajian jenengan. Jadi keng kali Jambi kok kene kok kula gelem ora ngepit kok kene kok Pak. Kok ngomah kok mrene kok gelem napa Pak? Padahal kepenak-penak yane ning omah karo bojo mangan bareng to. Kok teko kene kula lakoni ngopo jal? Ngerti ra sebabnya jenengan? Sebabnya kula emut ucapan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kan ngaturke goleka kanca-kanca sing saleh lan salihah. Awi ngerti wong Masjid Baitur Rahman kene iki wong saleh lan salihah kabeh. Kula pengen dadi kancane jenengan, dadi saudara jenengan ben iso dadi saksi di akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Kula niku sering mlaku ning kene iki, Pak. Dari Solo kok bangak, pokoknya kok ngalor ngasut kok Ahlikmah Karanggede sering kula lewat mriki niku. Tapi ya sering ketemu jenengan mungkin jenengan do meneng wae padha aku. Mergane kan urung kenal. Ning sakniki kan padha kenal. Wah, aku petokne ya kudu do menyapa. Mas ning ndi Mas ke pundi? Gitu ya. Wah, aku diampirke ya gelem, Pak. Sinaosa dijuga sate aku ya gelem wis. Kan. Jenengan jeng ben kan sedaya mlebet surga to, Pak. Nggih. Kula nyuwun tulung, Mas. Nek sok kabeh mlebet surga, panitia pengajian masjid iki sok wong sing melu pengajian bengi iki kabeh diundangi nang surga niku Gusti Allah. Acara, agenda reuni. Reuni Kamaru. Pam kajian malam Rabu. Kok iso bui piye? Pengajian malam Rabu. Diundangi nih mereka. Apa jenenge reuni? Jam bar maghrib pembicara Saiful Ngarib anggo diundangi nih. Las sebelum dimulai MC-ne kemudian melekasi acara di absensi jiji. Bapak iki hadir, Pak iki hadir, Bu iki hadir, Mas iki hadir kabeh. Baru diceli, Mas Saiful lho ora enak ya. Lah akhirnya MC-ne, Mas, Pak Buan jenengan teng neraka sedilo. Lah ngopo? Tili ana gegek Saiful ning neraka. Lah sawenan mlayu ning neraka, tili tenan. Bengok-bengok dan cah Saiful ning neraka cah. Kula nyuwun tulung dumateng jenengan, jenengan mang matur kali Gusti Allah pas waktu itu. Ya Allah, Mas Saiful nika ya Allah jaman ning dunya yang bagus banget ya Allah. Aku kangen. Ganteng wong ya Allah, aku kangen ya Allah. Akhlake apik, amale apik, tumindake apik ya Allah. Aku jadi saksi. Kami jadi saksi akan kebaikan-kebaikannya ya Allah. Masukkan dalam surga. Akhirnya malaikat masuk neraka, dicutik sing jeneng Saiful, dilebeti teng surga, mlebu ning surga awal kali jenengan. Aku kok ya dicekeli mek arep assalamualaikum. Ning tak delok jamaah masjid mriki kamarku kok ora do ketok. Nang ndi ora sing jawab mung jamaah masjid. Tak tiliki dhewe ning neraka, Pak. Ternyata kabeh tukang syuting ya nyang neraka. Kabeh nang neraka. Kabeh nang neraka. Maka kula akan matur kali Gusti Allah, ya Allah. Jamaah Masjid Baitur Rahman nika ya Allah, sinaosa rapate ayu rapate bagus ya Allah. Ning akhlake apik, tumindake apik, aku jadi saksi akan kebaikan-kebaikan mereka ya Allah. Masukkan mereka ke dalam surgamu ya Allah. Akhirnya jenengan dijikui malaikat, dijebet ke teng surga, dhewe iso ketemu ning surga, Pak. Dhewe iso ngombang-ngombing mangan ngombe ning surga mriko, Pak. Tur ning surga kok ora nggon ngene iki tok ombene, Pak. Luwih enak meneh. Ngoten nggih? Saling jadi saksi di antara kita, purun. Mudah-mudahan kita bisa dipertemukan Allah di surganya Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pangapunten Pak menawi isyan kaula terlalu celelekan. Aku ki masalah di Ustaz, Pak. Wis ora usah ngisi pengajian. Kula niki penyiar rajin Mas. Mudah-mudahan sanes sedaya dipun sampeyan. Bila itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.